tiba kelakuanmu saya kok ngono toh? Apa nih toh mbak? Angger mulai janggol sambat atau oleh penumpang nanti beras entek, bumbu entek, susu nenek entek, orang jauh mikir dia boleh duit terima nunggu entek nih tombok nomor asu kue bul coba tombok sih tombok nomor ini aku lo mek didek kue jenengnya podo endeng, gendeng masa titipnya tetep gak duit wes lek kue panggil ngono eh aku tak jadi begengnya ebul rapopo kenapa pun jalan ke begengnya tapi sih tak pikir masih tok. Lha nyapa mikir aku? Lha sapa pikir? Lha nyapa mikir awak ugara ini? Si tak pikir payu pora ini. Ya kok kowe nyenyek aku, Bul? Aku lho, Bul, kok gelem macak. Terima nang begegek-begegek ngono. Lewat. Wong ora tau metu mulih lho. Mangkane ora ro. Bocah tuku lanangan saiki, Mbok. Wah, ayu-ayu, mening-mening, semok-semok, Mbok. Eh, malah ndek ngene aku mari oleh bocah mau 17 tahun, Mbok. Piye jan pola e? Iyo kur, wis penggaweanmu ki tombok nomor sapa mutret ngono em. Kowe pancen mau lanang rek diandane rambut jaji belas, wis minggat tekan omah kene, Bu. Ya. Cok. Gendeng kok kita, sandeng langsung buat gua ini. Kowe rasa balik mulai, nek urung gue duit akeh. Eh, lah nek terus aku bukan minggat lo, urusannya gono gini piye. Gono gini pakai kamu si gang kui, apa pengen keperin di rumah kue? Woi, iya ya, omah kita lek ngontrak, kok iso lari aku? Kok gede aku? Jane mari kondi, jane yo ora kondi ndi, Mbak. Iso ya. Wes ayo, Mbak. Iku aku tak mikir. Jane nang foto, Mbak. Ki ngene yo ya. Ki kudu nomor kanku, wis gara-gara siapa to? Siapa, Mbak? Eh, aku ki entuk job mendadak. Pura mikir jani.
lu nyok catetane. Apa lo tenang ya harga-harganya udah sampe kuali. Lah KB gimana mau tak hitung totalnya 2 juta. Udah sampe keliru, kok keliru. Tak bisa nih dandang bertengguwe. Pek, mau jari ini wajan, saya dandang. Jenengnya nyantet orang konsisten belas. Pengkona panggakakan cocot. Uyah sak timbo kita jadilin cangkemu kabel. Ngono-ngono aja gelasnya angin diwim dong. Iya ya mbah, kok kecil aku. Aduh, Bapak Karso napa ini? Bapak Fahmi cek tali pak no eh. Berarti mbahnya tiwok no? Ya iya toh. Nak ngono ya mbahku barang no. Oh, lah raim panggak ngono eh. Oke. Aduh, kimu kok larian gak sabuk. Masalah kowe tolek iso. Ngono ora geng kabar-kabar jatuh tak jemput. Tak kabarane paling mbok jane. Wong kowe dhewe lali karo Pak Lie. Ya ora mungkin to wong karo Pak Lie kok lali piye to. Wis no, aja mbok goceli aku sing aku dhewe. Lah yen iso Pak Lie ngono iki. Cili ireng merengnya. Mono andine kaya ora iso bongko. Cangkemmu nak ngomong lho, Dut. Ala-ala yo ngono calon mertuaku iki. Lah raimu calon mantu nyapa werene ra nggo apa-apa. Bu, mandat laundryan. Oh, nggih. Pinten? 10.000 Mbak Dewo. Oh, nggih, matur nuwun. Walah, iki tos jenenge Tiwo iki. Bener Mbak sampean Ki Ayu. Iki kan sik manis aku. Lah sampean iki sapa to, Mbak? Walah, sampean pengen kenal aku to. Jenengku Penny Indah Haryanti, Diah Dewi Sukamti, Eka Samudra, pengembar suka di mangsa. Piyuh, jeneng kok doeram, terus lak nyeluk piye? Sak senengi sampean, Mbak. Bebas sama nyeluk sapa, penting ikhlas. Walah, ngono ya. Mbak Tiwo, sampean kenal Mas Mukidi to? Golek petuk, aku tetep salam omongno. Dek Penny kangen. Malah sampean Mbak nih yo kenal Mukidi bareng to? Tak ngono kenal, Mbak. Aku lo gandeng Mas Mukidi wis suwi. Berarti Mukidi wis taune Mbak awakmu no? Ya mungkin to Mbak Tiwo, Mas Mukidi tegone Mbak aku. Tapi lek minteng dasku wis tau. Iya maksud iki dudune Mbak gawe bedil. Mukidi iki lo wis tau nyatane perasaane nggonamu porong. Walah, sing kuwi to Mbak Tiwo. Lah nek kuwi no, wong tau Mbak. Yang Mas Mukidi lo repot terus. Paling lo sumpen. Ya wis mulai petok Mukidi tak sampekno ya salammu. Tenang Mbak. Yo yo. Bu, mendel laundryan. Gak pede tuh weh. Jadi cah nom mentalnya bayo sing kuat kayak masing ini di. Weh, dulu om tau, awal dulu yuk ini lagi loh. Gak isin tuh weh. Awal dulu simpakan tok si api. Aku lo malah tau dob, jet turut pasar sak sunuk tang putino. Kowe lagi simpakan ke mentok kayak yus bingung. Kayak kan pas gendengmu kumat tuh dud. Nah, makanya kuwi. Saat-saat kuwi belajar lo gendeng. Dingin jagani menghadapi situasi sing mendesak kaya ngene iki lho. Ora ene gendenge bukan belajar lho. Sing tak pikirin, Dut. Nek awake dhewe iki masuk angin terus piye? Iso-iso buangko iki kok. Beh, wong gendeng kalau biasane sehat kabeh. Kowe tumon to wong gendeng kroan. Masalahe gak tau masuk angin. Kowe apa yo ro? Piye to? Kene 10 tahun nek awake wong gendeng. Oh iya, oh iya.
Lah iya, ayo. Wes ya. Sedut. Nyapone. Tapi aku gak kuat iki. Kowe dhewe wae ya, tak nang kene. Ngono. Oke. Berarti ben nang kene dhewe. Yo, Dut. Tapi engko lek ana apa-apane awakmu jeneng nyalahne aku lho ya. Wes ngono ae. Barang tenan be, gak duduk tak kene ayah aku. Oh. Cak ini mah. Kok ora enak. Pa. Beh, lagek ditinggal dilu tak ya wis ngetokne dak goreng. Aku mangkan wis omong to, Ndut. Nek aku wis gak kuat. Lah alah. Padune ra kuat ngempet nek muat ndoboli wi to.